Ayo Pak Warni, maju tenanan. Ndang lu. Lah. Cek ning Malang. Lah marek nih. Ayo, Ndang mari. Hah? Iput dilungkah no. Pijane ra mau paten mbok itek ora anu to ni. Hah? Lah yo iki. Nyobot anu nange lho. Apa watu nih? Ini nemu duit orang ya? Bang. Iya. Paling bar anu. Bar jemuan. Bar jemuan paling. Endang kok wong iki jam 11 iki dilengkap wis. Bejete muni. Lah iki mari wingi nang loro ae ngono. Mari iki sing ngayat rabat bedhog pisan. Lah bar bedhog lah iki ndanti marekne. Jam 10 jam 10 lah ya mangkane. Benar sih anak domo ya. Dipacokne kowe ngono ya. Ora. Kan uras ngurus wong kakung njajak ning kala bulan lah bojomu iki apa ngono. Orang tidak begitu serana. Sebenarnya kan melicip lah sepeda itu tidak tahu ya bojomu nang ndi ngono tak ora bonce. Lah cek ngadeng ora aja anakmu. Hah? Nih, Parni, bolamu ajane cek ngadeg ora ngono, tak ngono nih. Ora ngono iki. Dolane yo ni yo, ora sak nganu. Lah iya. Lah anu tak jake dolan arep Pak Misni barang. Dolane karo ngecek dhewe. Lah aja mupo tak dudoe Cina, enek Cina putih. Ini ya, entek no. Mari lagi sekarang tengah jam ora sampai paling.
Awaken tok aja jeru-jeru put. Bentang mari. Hah? Iya nek aja jeru-jeru, crik-crik ngono ae ndure ngono ae. Wong empuk ae lho. Iki kan rambut ubat tau iki. Banyak apa deleh kono mbok deleh munggahne no wae. Ora nek undangan melincip ya, apa sesuk? Undangan melincip. Ora enek sesuk paling. Idul kali panen telas rolas ngampuh. Esok muga-muga oleh 2,5 ton dedo ya etan. Dorong aja bagian 12 juta. Itu buat banterne wi entek entek wi. Banterne semprotanmu ya. Golek suket kaya ngene bolo. Sukete kaya ngene iki lho. Tanduran iki, tanduran. Andurane dipangan suket ya. Butuh winih mongko merapat. Nih iki. Andurane dipangan suket, parine dipangan suket lho. Petani yang ini lagi sawah. Wah, ini. Banyu renek lho. Sukete akeh. Marau. Matun gini tonggone iki lho, sukete akeh. Parine gegubel suket. Wah, kaya ngene bolo-bolo. Ora umum. 150 yang ngatasi. Sing arit merapat lho, sing duwe sapi arep wedhus rene yo. Buket melimpah nih kene.